langsung cacut dari wondo. Urung dalane bokong karena tanggung jawab metu lupek. Wah, soy. Hei. Oh, soy. Oh, golek ana ora kok. Sing ngomong atiku. Loh. Iku tadi baru biayaan. Oh. Ayo baik kebiayaan baik kota tutoy baik. Loh. Asli serap tenang. Lupek lagi. Justice. Orang terima cis-cisnya ditambahi. Jos. Wah, abahe metu. Ayo, Bah. Oh. Iki abah Cina iki. Turunan Cina. Oh. Koko. Sik iki sapa nek iki? Bocah waras terus kene iki sapa iki? Wah, ya iso dapur pokoke ngono kok gabung. Lah wong iki gabung utek kowe ora iso. Aku Meriam mek lipene lho, Pak. Delongan to lipene. Ya, karo. Hati-hati lho lek pesen lipen kuwi tenan. Lah iya. Pak Dalang. Dalem. Kamangka Brandon iki lek meraih jaran, meraih janger iki megawene apa lek sampe ngerti? Oh, lho bocah iki tukang parkir. Ngosong damen. Kowe kok mau buka ning kene tuh, Juk. Oleh ku ngelem-ngelem tenan. Kuat ya. Kancane kan Jaya ya. Aku roh kancane Jaya, Pak. Ayo, Den. Loh. Awas kena bakal semangat. Nak nembung. Rendeng iki semangat orang kaya dhewe iki. Loh. Lendhe iki pencet kabeh iki semangat. Yo. Tuh. Baik, ora saka bukane kene, Pak. Ora mela. Dan engko dadi versi Kudu kosal-kosal lho ya. versi bojone. Kudu kosal-kosal. Oh, lah aku tuh ngono. Dan ukele buta ijo. Buta ijo kae. Loh, nek ngono. Ayo. Asu. Justice Mase. Ayo, komplit lagi delok. Tepuk tangane to. Sing ngene-ngene kuwi. Justice. Tak omongne Pak Robert kowe. Kaya pas sindene iki ya nek teko iki. Aja ngono to, Pak. Lah. Iki sindene songkel lho kamu kok.
Buta paling ngereng sak Banyuwangi ya iki. Buta sing gawe perkara kondang sak Banyuwangi ya ratu iki. Lah biyen tukang Joko Kalining saiki ora. Krana nek masalah tau digone kantor desa, saiki ora mikir. Lah, oh iki sarine mak iya. Sarine mak, oh bener. Oh, lah ya iki anak mak iki. Saban, jam piro iki? Ayo, dak. Kayane ngono iki. Ayo, kepiane, Den? Kowe jalo apa? Leh, jalo sing piye? Ondi bonangi. Ya, kosek to, urung kosek. Ya kudu diprasek maneno di bonangi. Yo. Iya. Sajae sing ora trimo njaluk dipegokne ya, tak pegokne direk. Sowe. Yo. Yo gila. Ya. Yo. Kamla. Ayo. Ayo. Ya, delok tacik sing semangat, delok tacik. Ya. Tacik maju delok. Lah, cik sawono cik. Hei. Oh. Kaple lagi. Ya. Lho, sing omban-omban wedhus gampang mati ora bati iki, ratu iki ya. Oh, buku wedhus 15 karo telu iki. Ayo, Blek, los, Blek.
dapat cari jalani. Oh, ayo Mam. Oh, rambutnya apa ya? Kocok-kocok, nggak boleh loh. Gontor itu. Aku ora mau ngambil. Hasil satu. Oh. Oh. Di WA terus. Jalur komplit itu. Ya gontor terus. Yo. Suari, woi hukumnya suari, burung.
Wah, kabeh karo Brandon kaya wong kembang ya. Hah? Ayo Mas Iba. Iya. Bangga Bunda. Gak nyadar kali juga. Harus juga.